Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabi Muhammad kalau ini jangan seorang ibu di paling rajin ini belajar sekolah sekolah lanjut sekolah batangnya ramah jadi Allah itu mulur-mulur waktu wong kang dolim mengko yen Allah wis bertindak nyiksa Allah ora nglepasake wong dolim iku injek sami. Dadi hakiki kedoliman sing dilakoni wong iku kok gak kok digayang bahkan kok diserantekki. Pada kata-kata kesadarane wong niku diarep timbul saknane kok nggih niku nggih kok gegek terus disiksa ditindak dening Gusti Allah terus Bismillahirrahmanirrahim dzalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran dzalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah sami'un 'alim. Kala zalika utawi uli nyiksa wong kafir iku bi anna Allah sebab sunni Allah lan yaku iku ora sapa Allah mughayyiran iku nguwahi nikmatan ing nikmat kang paling nikmat sapa Allah nikmat lagu ngatasi ciko hatta yughayyiru iku nguwahi sapa kaum maing barang diangkusi kan tetep ana ing pira-pira awake kaum wa Allah sunni Allah samiun iku dat kang midanget alimun tur muda nemi yen Allah taala nyiksa wong kafir kang kaya ngono iku sebab Allah ora bakal nguwahi kang diparingake marang siji kaum iku ora ngowahi apa kang wis ana ing awake jadi tebare kulon jenengan nalika ngalami sesuatu pun biyen dino di duit sak tas nikmat bener gimana aja nikmat sehingga akhirnya dirubah dengan Gusti Allah aja nek kok tas dompet wae kaya apa sih kaya baju kaya kopiah kosong ukuran dari semua aku dua busam dirubah ini Gusti Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim asli sing rubah sing asali tasih kebot duit kebot duit malah kaya badi sing rubah malah ngoten iku awake dhewe ora kok Gusti Allah. Lah carane piye ngubah perilaku janjane sing kudu nalika wong kudu nikmat dening Gusti Allah nggih kang supaya syukur kedene ngersane Gusti Allah ning krana rumangsane muriku awet nggih aman damai sentosa akhire dilosnone saya iku lan akhire dirubah dening Gusti Allah. Terima saja. Berarti ora trimo wis ngono, ora trimo ya kudu trimo ora trimo ya seperti diajar. Lan sira kabeh bisa padha ngerti yen Allah iku midangan apa kang sira ucapake tumedeni apa kang sira lakoni.
Dari segala sesuatu niku terjadi krono pola terkait awak Gusti Allah mboten. Jadi iki ayat nuduhake salah suci sunnah ilahiyah Gusti Allah tekstil pakulina ya Allah kang lumaku ana ing masyarakat sing diparingi nikmat dening Gusti Allah. Mbon tak sampeyan kok bakune gelem aku. Tanpa ngilingi cerita-ceritane wong biyen. Mboten usah. Nek sampeyan gelem ngiling-ngiling apa sing kedadian nalika jenengan urip sadurunge niki, sadurunge wektu niki niku mulai ketemu kabeh. Soalnya sebenarnya itu ya ayat saya Gusti Allah. Mulane keluarga sedih sekali, sedih banget nalika akhir guru. Cara di antara jenengan itu dilalah. Si kula rasa akhir janjane entuk sarana diparingi sarana dening Gusti Allah. Rezeki sing tanpa wini lan dilalah. Urip cak urip. Yo hitungan padahal uripe hitung-hitungan nalika ngiyai urip kok hitung-hitungan sampeyan aja ngarah untuk rezeki sing min haitsu la yahtasib. Paham ya? Mulane ngoten niku nggih sempat kula bahas. Sempat kula bahas tentang segala sesuatu janjane nek cara mergawe ini wong niku ngene nek cara mergawe iki kaya wong umum ya kaya wong umum nek cara mergawe iki ra kaya wong umum bentuke ora kaya wong umum tergantung bentuk ora umum niku jenengan di sisi positif nopo di sisi negatif. Contoh sisi negatif wong pergawe ra itu wayah niku nggih bagus untuk urusan kekayaan, tapi negatif ora itu wayah. Lah wong ora gelem pergawe meneng padha wae ora itu wayah iki kebangetan. Lah carane piye? Segala sesuatu nalika usaha wong usung ini begini kersane Gusti Allah sehingga sak madyane wae sama ngerti sak madyane ngerti ya sak madyane madya niku tengah lumrah ngerti lumrah dadi artine lumrah niku ngomongane wong mergawe bisite ngubungi kakak tak kesel iku carane piye to mojo kuat-kuat niku ngilingi hasil nek sampeyan min haitsu la yahtasib rezeki jalan sampeyan uga kudu kakean itu artinya itu ngitung wah iki mau aku orang ini ngene niku sama itu kan karo Gusti Allah juga Gusti kalau jenengan kula ajeng nepati nampe kan dados kula dados tugas kula sedaya kula tilak kalau jenengan Gusti wani sampeyan ya ora wani kan talimu niku bulat-bulat kok ngene tapi bentuk ngoten niku aneh yo pas dadi lakon wis tak tinggal syukur kono karek sing urip pas dadi lakon pas dadi lakon wah yo ora mulai sampeyan kudu sekali temu delok pendidikan
Nggih, nek pas dadi lakon ya koso tapi kok barang koso ae nyeblok jurang dibuka musuhe nang jurang ae tutulki pendekar tuwa kae niku jenenge lakon. Nggih. Lah tumrape awake sing ngono kuwi Allah tenan aku. Nggih. Dari cara pergawe ini sampeyan kudu ngati-ngati. Lho, soalnya kalau cerita ngaten iki, kula niki wonten setunggal kanca. Nggih. Sing udah niku akhirnya mengeluarkan sesuatu bangsa finansial. Dia lah nopo sing dadi wasilah wong akhire ngetokno iku nggih sedekah iku luar biasa akhirnya hasilnya yang luar biasa. Nah tapi ngoten niku akhirnya kanggo pengalaman ngoten kok dilingi yo ngoten. Ngono dilingi lah termasuk wong sing eling karo rahmate Gusti Allah wong digawe lali. Niku sunahe Gusti Allah. Jadi nikmat Allah kan mesti disyukuri kanthi gunake nikmat miturut apa kan dadi maksude Allah paling nikmat. Nggih. Nikmati Allah kan mesti disyukuri kanthi gunake nikmat iku miturut apa kan dadi maksude Allah bae nikmat iku artine nopo sampeyan syukur untuk kenikmatan rupa duit ngene dadi Allah ngapane duit iki maksude nggih nopo kan ngene mulane miturut apa kan dadi maksude Allah bae nikmat. Ora kok nikmat rupa duit alhamdulillah terus syukur akhirnya awake dilebih berarti ana wong ngutang banget iku gak wong syukur ya wong syukur ya mantep woro-woro sapa sing butuh utangan aku bantu duit ngoten jarane dicek mari wala duit wong sing ya ora sing ngoten ora sing ngoten iku yang wong kang diparingi nikmat iku ninggalake syukure nikmat iku bakal dirubah diganti sesok duwe ngoten iku mulane pergantian posisi pergantian napa segi derajat pangkat niku biasa. Tak kini ya ngerti niku mau. Lah mulane rata-rata niku keblahu, keblasun rumangsane iku nek wis dadi contoh dadi RT itu terus kodang bata, dadi petinggi kodang bata. Ono wae wong sing petinggi tambah blasak ya ono. Duwe ngoten niku. Nggih. Tergantung posisine nyukuri nikmate Gusti Allah. Sehingga kanthi nikmat sing diparingi dening Gusti Allah niku akhirnya didaya gunakan pada itulah yang namanya syukur. Bisa syukur, Bang? Ya Rabbal alamin.